Anggele wong urip pancen manggon manggoning rasa rumangsa. Rumangsa luhur banjur wegah diasorake. Iya yen luhur tenan budi pakartini Lah luhur kuwi mau mung mapan ning rasa rumangsane dhewe. Banjur kebi Kamongko akeh lho wong sing geleme mung ngakoni kabecikane nanging ajek selak marang tu mindak alani angele wong urip pancen manggoning tumindak ndodo kalubuani sopa to sing seneng diarani olo Mu cae pancen ora gelem ngakoni lupute senajan kayek ten olo tenang pakartini Nanging jo kleru wong ampuh kuwi dudu wong sing pinter endo lan wasis suloyo wong ampuh kuwi wong sing wani ngakoni kaluputane lan wani njaluk pangapura marang sapadane